Tadarusipun surat Al-Hajj, surat nomor 22 ayat nomor 46. Surat nomor 22 ayat nomor 46. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Gentosan kalih kula. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fis sudur. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha wa adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fis sudur. Walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Afalam ana ta fa mongko lam ora yasiru padha lumaku fil ardi ana ing lumahing bumi fatakuna lahum banjur wong-wong mau lahum qulubun duweni pira-pira ati yaqiluna biha sing iso ngatur akale au adhanun lan utawa padha duweni kuping yasma'una biha kang iso ngrungokake fa innaha mongko sak temene barang fa innaha mongko sak temene kelakuan la ta'ma dudu sing diarani wuta al absaru peningal
walakin nanging takma wutaning alqulubu ati allati kang manggon fis suduri ana ing jero dodo. Al ayah sadaqallah wa ba'du. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Alhamdulillah ya Allah, panjenengan tasih paring gesang dumateng kula ngantos detik menika. Wa ilaihin nusur, kula saged menyebarkan diri, kula saged dumugi ing papan menika kangge pados sangu mangke menawi sampun panjenengan mejahi kula ingkang saestu. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Shalawat lan salam mugi kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi yukhrijan nasu minadz dzulumatil kufri ila nuril iman. Ingkang sampun ngedalaken masyarakat menungso saking petenge kekufuran, petenge kemusyrikan, gelapnya jahiliyah, ila nuril iman, kepada cahaya keimanan, cahaya hidayah, cahaya Islam, cahaya ikhlas. Wa ala alihi lan mugi kunjuk dumateng kula warganipun, wa ashabihi lan sahabat-sahabatipun, wa man lan dumateng sok sinten kemawon tabi'ahum ingkang tansah nderek tumindakipun Rasulullah bi ihsanin kanthi ikhlas, kanthi ihsan, namung gayuh biji penilaian saking Allah ila yaumiddin ngantos dinten kiamat. Bapak Ibu ingkang minulya, ayat Al-Hajj, surat Al-Hajj ayat 26 kala wau nelakaken dumateng kita sedaya bilih kita teng alam donya menika dipun paringi papan ingkang jembar, digelar luasnya alam jagat raya semesta ini. Meskipun kita hanya di planet yang paling kecil yang bernama bumi, kita dipun dawuhi supados berjalan-jalan kangge nyawang, kangge sinau, kangge ngawontenaken perbandingan-perbandingan sehingga kita pikantuk manfaat, pikantuk pelajaran saking kedadosan-kedadosan wonten ing setunggaling daerah lan setunggaling daerah ingkang sanes di satu waktu dan di masa yang lain. Al maqalatu tsaminatu, maqalah ingkang nomor 8. An Yahya bin Muadzin Ar-Razi rahimahullah. Al ilmu dalilun wal amalu ay mursiduhu wa kashifuhu fala yujadul amalu bidunil ilmi. Al ilmu utawi ngelmu ngono dalilun dadi pituduhe, dadi dalil al amali ngamal. Ayat tegese mursiduhu, dadi mursid, meruhake ngamal. Wa kashifuhu
lan kang buka ngamal. Fala yujadul amalu mongko ora bakal wujud suwijining amal bidunil ilmi tanpa ilmu. Wal fahmu lan utawi faham mudeng wi'aul ilmi iku dadi lumbunge ngelmu. Fala yujadu mongko ora bakal maujud al ilmu ngelmu biduni tasawuri makna lafzi tanpa mudeng jejere maknane siji-sijine lafat. Bapak Ibu ingkang minulya, sampun dados pengertian umum bilih sedaya ngamal menika mangke badhe maujud menawi dipun ngelmoni. Lan ngelmu mboten badhe maujud menawi mboten mudeng. Ingkang sering kita aturaken, kalau kita kepingin tahu cukup dengan mendengar menjadi tahu. Aku mau krungu ana wong ngomong A. Kemudian tidak cukup hanya tahu, agar dia faham maka dia harus belajar tingkat kedua. Napa nggih sampun cukup nek pun sinau dereng ngerti karena mendengar, faham karena belajar, terus gelem iso nglakoni apa ora. Lah supados saged nglakoni menika kedah latihan. Latihanipun terus menerus ngerti, kemudian faham dan bisa. Nek wis iso nglakoni, leng nglakoni kuwi ya nyok-nyok apa sak teruse. Aku jane ya iso, lagi to lagi wegah. Lagi ora semangat. Lah supados kita menika gadah semangat, kedah ada dorongan-dorongan, ada bombongan-bombongan, ada pelatihan-pelatihan bersama. Contohipun kados enjang menika, nalika kita saged sareng-sareng sinau kados ngeten menika, kita mendapatkan ilmu yang khusus. Kabare pripun Mbok De? Oh, aku saiki sehat, Nduk. Alhamdulillah. Ora ketang gradul-gradul aku wis kok papat. Nah, ini nanti akan mendorong semangat kita. Mosok Mbok De wis sepuh wis ya krok papat, mosok aku lung latihan. Lah putuku ki wis iso ngaji kabeh. Artinya dengan kita sering kumpul seperti ini, tingkat yang paling mendasar ngeten iki, inilah untuk memberikan semangat satu sama lainnya. Ngeten iki nek nang tingkat dhuwur mereka ragate yang namanya pelatihan-pelatihan itu. Ada yang 3 juta, 4 juta. Ning ngene ku manggon hitung hotel, kelasnya kelas hotel. Masya Allah. Wal aqlu lan akal qaidun iku nuntun lil khairi marang kebejikan. Ngerti, faham, iso nglakoni, gelem nglakoni. Lah sing dilakoni iki bener apa salah? Maka akan dibimbing oleh akal. Ayat tegese hamilun ngajak lahu marang wong mau fala yujadul khairu mongko ora wujud kebecikan
illa bil akli kejaba kelawan akal adai kang aja-aja ilahi marang kebejikan. Jadi akal ini nanti yang akan membimbing, akan menuntun iki becik kuwi ala, iki salah kuwi bener, iki haram kuwi halal. Kemudian meskipun seperti itu tetap belum cukup. Apa yang masih kurang? Yaitu kadang-kadang tidak mampu melakukan kaya ngono kuwi sing bener sing kuwi. Ning piye wong kahanane kaya ngene. Kok iki ya salah. Lah ning wis kabeh do ngene iki lak ya nek arep ngijeni apa ya kene arep urip ijen wong awake dhewe iki gaul karo wong akeh. Untuk mempunyai kekuatan agar dia mengerti yang baik, dituntun oleh akal mengenal kebaikan dan memilih melakukan kebaikan, maka diperlukan kekuatan dasar yang namanya kolbun hati. Maka peran sentralnya, peran pentingnya adalah hati menika. Idza soluhat soluhal jasad, kalau dia soleh seluruhnya soleh. Panduan akal itu yang baik, dia itulah yang dilakukan. Tetapi kalau wa idza fasadat fasadal jasad, ketika akal hatinya jahat jelek, maka jeleklah perilakunya. Bapak Ibu ingkang minulya, Rasulullah wungsal wangsul paring pepemu dumateng kita. Al mukminu wong mukmin kuwi idza adnaba tatkalane tumindak dosa, tatkalane tumindak maksiat, kanat nuqtatun sauda'u fi qalbihi, dosane kuwi mau dadi reget cilik ning nggon atine, menjadi nokta hitam di hatinya. Fa in taba ning nalika wong mau gelem tobat, wa nazaa lan kapok mandeg. Alah guru ngene kok kae lho, malah ra karu-karuan. Niku mboten kapok, mboten tobat. Wastaghfara lan sadar gelem njaluk ngapura, sukila kenceling meneh, bening lagi, cemerlang lagi kolbu hatinya. Kabut hitam yang menempel di hati itu ketika orang itu tobat, berhenti dari maksiat, sadar minta ampun kepada Allah kalau dosanya hubungannya dengan Allah, maka hatinya menjadi bersih. Tapi kalau dosanya dengan manusia, kudu diramungaken riyen menika. Fa in zada, lamun dhewek niki mau nambahi itu minta maksiat, zadat, kabut hitamnya akan semakin bertambah. Hatta ya'lu qalbahu, sehingga hatinya dibungkus, dibetengi oleh kabut hitam kelam. Wa dzakar ronu, itulah yang dinamakan rona. Rona itu penutup. Alladzi dzakarallah fil Quran, ingkang dipun ngendikaken Allah wonten ing surat Al-Mutaffifin menika. Kalla bal rona ala qulubihim ma kanu yaksibun. Itulah penutup yang menutupi hati karena perbuatan-perbuatan dosa yang dilakukan. Bapak Ibu ingkang minulya,
satu titik hitam yang ada di dalam hati kita, yang ada di hati manusia, meskipun baru satu, cukup untuk menjadi penutup, menjadi rona, menjadi penghalang, menjadi tembok, menjadi benteng yang akan menutup datangnya hidayah Allah di dalam hati kita. Hidayah itu letaknya oleh Allah diletakkan di hati kita. Sudah cukup untuk menjadi penutup datangnya ilmu dari Allah kepada kita dengan setitik dosa tadi itu. Sudah cukup untuk menjadi penghalang datangnya barokah dari Allah kepada kita. Sudah cukup untuk menjadi penutup penghalang datangnya rahmat dari Allah kepada kita. Padahal itu semuanya yang paling dibutuhkan oleh manusia. Hanya dengan setitik noda hitam akibat maksiat, dosa-dosa yang kecil. Bagaimana kalau dosanya bertumbuk-tumbuk dan dosa-dosa besar? Kalau orang hatinya sudah tidak bisa menerima hidayah dari Allah karena terhalang oleh dosanya, karena Allah itu Al-Hadi, Maha Pemberi hidayah, dan semua orang dikasih hidayah oleh Allah. Kenapa bayi yang baru lahir menangis? Itu adalah hidayah Allah, hidayah insting, tanpa kursus. Bayi menika begitu habis dicuci, dimandiin, terus langsung mulutnya mencari apa ibu-ibu, enggak usah dijawab. Sing murui sinten nika? Itu hidayah dari Allah, hidayah insting. Kenapa bayi cerdasnya seperti itu? Hatinya masih bersih, belum ada dosanya. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tetapi kalau hati sudah tertutup oleh dosa, hidayah tidak bisa masuk. Le ngerti-ngerti kados niku lho, tahu karena mendengar, paham karena belajar, bisa karena latihan, ngerti sing apik sing ndi karena punya akal. Neng ya wis mandek temriku mawon, nggak bisa melakukan. Ini yang berbahaya. Meskipun setiap hari ilmunya bertambah terus, hafalannya bertambah terus, kemudian teorinya, penemuan-penemuan ilmunya bertambah terus, yang bertambah apanya? Sombongnya. Karena tidak dibimbing oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lebih jauh lagi kalau orang tidak dibimbing oleh hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala, tuku klambi wae keliru Bapak Ibu. Sing didatangi itu penjual yang tidak dikehendaki, apakah curang atau bagaimana. Kemudian barangnya bagus katanya, toko mah jebule ora padha karo kondo. Ini salah satu contohnya. Tuku klambi keliru, ngendika mawon nggih keliru. Berkata-kata saja susah untuk berkata-kata yang benar. Nek berkata yang kotor itu Masya Allah puas untuk nek iso ngunek-ngunek wong. Nek berkata yang bagus berat bibirnya. Lunga sak lunga keliru, golek kanca keliru wong sing ora dikehendaki, dan seterusnya. Milih bojo misalnya, dan seterusnya. Mboten usah diteruske niku mungkin ndak. Itu ketika hidayah yang dipasok oleh Allah siang malam ini tetapi terbentengi.
cukup untuk menutup rizki dari Allah kepada orang tersebut. Rizki kita sudah final, tidak akan bertambah, tidak akan berkurang. Wungsal wangsul kula aturaken teng mriki. Kenapa kok seret yang masuk kantongan? Dalane mumpet, dalane buntu, ora iso mlebu. Wis mlebu ngoyo-ngoyo niku nggih parani maling hilang meneh. Masya Allah. Maka kalau di sini kita tidak sungguh-sungguh, capek kita hidup di dunia ini. Kalau tidak tahu lereh-lerehe gledek petele dari ini wong Jawa. Cukup untuk menghalangi datangnya kesehatan dari Allah kepada kita dengan setitik dosa itu. Apalagi nek bertitik-titik tebal. Kalau kesehatan sudah dijatah oleh Allah kepada kita yang terhalang, nggih napa-napa nggih kleru terus, mangan kuwi nek dudu pantangan ora doyan. Nek sing dadi pantangan niku Masya Allah. Nek urung marem ngono urung leren. Bar ki tiung-tiung nggih ngerti niku nek tiung-tiung. Halo. Masya Allah. Kok do menghayati to niki? Kula nggih padha Pak, kula nembe sinau ngeten niki. Nggo ngisen-ngisen awak kula dhewe ben kapok ngoten. Masya Allah. Allah menciptakan kita itu sudah sip 100%, nggak ada yang cacat sedikit pun. Tetapi nggih niku wau terhalang. Matur nuwun. Hidayah terhalang, ilmu terhalang, barokah terhalang. Padahal barokah itulah yang sangat dahsyat pentingnya. Barokah itulah yang membuat seseorang hidupnya akan tenang, tentram, bahagia, mulia. Mulya, kemudian bahagia dan selamat. Itu ketika orang penuh dengan berkah Allah. Nek ora barokah, menjadi orang itu menjadi hina, kemudian tercela, sengsara dan menderita. Apapun, umur yang tidak barokah, rizki yang tidak barokah, ilmu yang tidak barokah misalnya, rumah tangga yang tidak barokah, suami istri yang tidak barokah, anak yang tidak barokah, pemimpin negara yang tidak barokah. Halo? Pripun kabare? Nggih mumet terus. Ini rumus langit, Pak. Rumus dari langit. Manut monggo, ora manut monggo, rumus ini tetap berjalan. La tabdila li sunnatillahi tahwila. Allah tidak akan merubah sunnah ini. Akan berlaku terus menerus. Tertutup barokahnya. Tertutup rahmat Allah kepada kita. Padahal itulah kebutuhan-kebutuhan mendasar manusia. Innama wasi'akal kaunu min haitsu jusmaniyatuka walam yasakal kaunu min haitsu subutu ruhaniyatuka. Ma wasi'al kal kaunu, dunia ini akan bisa memenuhi keinginanmu min haitsu jusmaniyatuka, dari sudut kepentingan jasmaniyah. Walam yasaka, neng ora iso ngebai,
memenuhi al-kaunu dunia seisinya ini, min haitsu subutu ruhaniyatuka, dari sudut ruhaniyahmu, dari sudut hatimu. Maksudipun dunia seisinya ini hanya akan bisa memenuhi keinginan, memuaskan, membahagiakan jasmaniyah kita. Dia tidak akan bisa membahagiakan ruhaniyah kita, hati kita. Pangkat, jabatan, duit, harta benda, popularitas, ilmu, gelar, dan sebagainya, itu hanya menjadi konsumsi yang dinikmati kemudian puas oleh jasmaniyah manusia. Hatinya tidak ikut campur apa-apa, hatinya tidak merasakan apa-apa. Contoh, ada kursi empuk, kursi atos, sing kula nggih niki sing atau mboten napa-napa wong niku nggih jodone kok. Ning sing empuk ya kudu ning sing kursi atos ngeten niki. Yang menikmati kursi empuk atau kursi yang atos itu siapa? Siapa? Bahasa Inggrisnya sing teng dhuwur kursi niki lho. Pantat. Atine ora melu apa-apa, ora krasa apa-apa. Wis to arep ditumpuki sing empuk-empuk pirang-pirang. Hatinya tidak akan menikmati. Dinginnya ruangan ber-AC yang menikmati siapa? Jasmani. Nek atine wanyel nggih tetep mawon. Pasang hidupnya anyel terus dijak nyang nggon AC ben adem atine mboten iso. Tetap anyel, tetap benci. Karena dia bukan konsumsinya. Mobil yang bagus itu sing regane mahal, yang menikmati hanyalah jasmani, hatinya enggak menikmati apa-apa. Tur kuwi nggih mboten suwe le menikmati. Nyuwun ngapunten nawi kula wong Salwang Suli, nikmate numpak mobil niku nek jarak pirang kilo? 5 kilo, 10 kilo niku wis nyaman niku. 20 kilo, 20 kilo wis to mobil sing paling top wis to, sing sok apik-apik sing rega 2 miliar. 50 kilo, 100 kilo keju kemeng kabeh mpunan ngelu niki. Ingkang nate teng Mekah haji motor mabrur rak jarene top-tope kendaraan to. Pripun dhisik rasane niku? Keju kemeng gak kepengin ndang medun. Padahal bayare larang le, ngimpi pirang puluh tahun niki mengke antri niku. Monggo kita pahami menawa ben awake dhewe mboten kecilik, urip pisan kecilik. Tidak dinikmati oleh hati kita. Lah apa yang diharapkan oleh hati kita? Yaitu 1328. 13 nomor surat, 28 nomor ayat. Namung sitok menika. Rumus untuk membahagiakan hati hanya satu ini, tidak ada yang lain. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Alladzina amanu sijine nomor siji wonge iman. Imannya di-upgrade terus, diopeni terus. Ben lemu, ben kuat. Wa tatma'innu qulubuhum, yang imannya semakin mantap, hatinya akan tumakninah, tentram, tenang. Bidzikrillah, karena ingat kepada Allah, karena nyambung kepada Allah.
Ala ketahuilah, bidzikrillahi hanya dengan zikrullah, tatmainnul qulub, itu yang akan menenteramkan hati, yang akan menjadikan hati kita bahagia. Itu ketika hati ini selalu connect, nyambung, nyantol kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin, dialah Allah yang menurunkan sakinah, ketentraman, ketenangan, fi qulubil mu'minin, di dalam hati-hatinya orang mukmin. Bapak Ibu yang saya hormati, hati itu penduduk akhirat, Pak, bukan penduduk dunia. Sedangkan jasmani kita, hawa nafsu kita itu penduduk dunia. Maka hawa nafsu cocoknya, puasnya dengan dunia seisinya ini. Hati enggak cocok, enggak puas, dia akan meronta, akan protes, nek gur dinggo ngoyak-ngoyak yang bukan kepentingannya. Tidak akan bahagia, tidak akan puas. Ketika yang diusahakan, yang dikerjakan, yang dikejar hanyalah masalah-masalah yang ujung-ujungnya duniawi. Meskipun wujudnya sholat, meskipun wujudnya sodakoh, wujudnya umroh, haji, nek ujung-ujungnya dunia, orang nyambung hatinya. Hawa nafsunya seneng, pas mengkat kaji sing format wong pirang-pirang sing ngeterke buangganya bukan main. Tidak nyambung menika. Apalagi yang wujudnya muamalah duniawi, bekerja di kantor, di toko, di sawah, di perusahaan, sing wujudnya muamalah ukhrawi, ibadah. Kalau alamatnya dunia, tidak nyambung hatinya. Oleh karena itu, orang yang punya rumah mewah tidak semuanya bahagia. Yang punya harta benda melimpah, dino-dino Brebes Cirebon Brebes milih. Yang pangkat jabatannya tinggi, dino-dino mumet. Halo, sing nyawang, wah ndah senenge wong kok mulyane kaya ngono. Sing nglakoni mboten ngandel, Pak. Kula nggih ngandel nek jenengan mboten ngandel. Karena kenging napa jenengan dereng ngalami. Wis ngalami dhewe lah niku. Sehingga para koruptor, para pencuri, para jambret, mereka tidak bisa berhenti, Pak. Ora iso mandek. Kenapa? Belum bahagia rumangsane. Rumangsane belum bahagia. Jalaran apa? Kurang akeh. Nah niki bahayane ta mriki ora iso mandek niku. Padahal bukan belum bahagia. Apa? Tidak bisa bahagia karena yang dikejar bukan konsumsi untuk bahagia, untuk hatinya. Koruptor itu enggak pernah berhenti. Soalnya isih kurang, tambah korupsi meneh, konek tambah semene ya aku bahagia. Sing ragilku kae urung mentas konek ragilku wis mentas, aku ya bahagia korupsi meneh. Ragile mentas, sing barep tukul putune. Lah putuku sok ben piye nasibe? Korupsi meneh nggo jagani putune. Putune wis lulus kuliah, korupsi meneh nggo goleke gawean. Wis entuk gawean hatta zurtumul makobir. Masya Allah. Ini bahayanya ketika orang tidak belajar, tidak memahami, gledek
telik wong urip ning alam dunya tidak mengerti, tidak mau tahu bagaimana sejatinya kehidupan ini. Ini hanya bisa akan diketahui orang yang cerdas. Siapa yang cerdas? Yang tahu diri. Siapa yang tahu diri? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Yaitu orang yang mengenal Allah. Mengenal Allah dulu. Kenalan dulu dengan sing gadah jagat menika. Mengenal dulu yang menciptakan kita, mengenal dulu yang mengasih kesehatan kepada kita. Al-Qur'an ingkang dipun tumuraken Allah pertama kali bukan ayat perintah salat mboten, perintah zakat dudu. Perintah beriman mboten. Soalnya iman nek mboten makrifat nggih malah imane karo Nyai Roro Kidul nggih. Karo Nyai Grandong. Niku nggih iman kian niku. Tetapi adalah iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kenali alladzi khalaq, penciptamu kamu pelajari, kamu baca, kamu analisa. Renungkan siapa pencipta alam dunia ini. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Ngen-ngenen so menungso sliramu kuwi kedadian sangka apa? Min 'alaq. Nah terus do sinau alaq kuwi apa? Nah tadi ilmu tadi itu, ilmu dan sebagainya itu. Pertama kali adalah mengenal Allah. Ini kewajiban orang tua kepada anaknya pertama kali adalah mengajari anaknya agar mengenal siapa yang menciptakan dia. Nanti kalau ini sudah tamat, sudah berhasil ma'rifatullah, maka seluruh ibadahnya nanti akan terarah. Kalau Allah saja belum kenal, maka sikap kita kepada Allah akan menjadi salah dan keliru. Upamanya pun nggih, salah satu jamaah ini ada seorang pejabat misalnya nggih, yang menyamar, dia seorang jenderal misalnya dari jauh ada di sini. Neng orang sing kenal, bagaimana kita melakukannya? Nggih ditokne mawon, cililun orangnya wong nyoparuh. Lah piye wong ora kenal kok? Nek bosan ngerti, oh Masya Allah, iki Pak Jenderal bintang 4 lho iki. Nyuwun ngapunten nggih Pak Jenderal, saat itu kula mboten ngertos panjenengan. Padahal Allah sudah mengenalkan dirinya kepada kita setiap detik, setiap saat menika. Akhirnya kalau tidak kenal Allah, nek ndonga, lek njaluk ya keliru. Alamatnya salah alamat. Sing dijaluk perkara sing salah, alamatnya juga salah. Bapak Ibu, mboten Bapak Ibu Dek, wong ngoten mangke. Kebanyakan manusia donga pertama kali sing disuwun apa? Mboten usah dijawab kalau ngerti jawabane. Watu pligona aksol goyat, nate mireng? Watar fauna a'lad darajat, nanti mireng niki wau Pak mirengnya Pak, minta pangkat yang paling tinggi, minta rezeki yang paling banyak, minta selamat dari segala musibah, dan itu dikabulkan. Nek wis kuwi hasil kabeh arep dienggo apa? Doa-doa ciptaan manusia itu, saya tidak mengatakan itu salah. Tetapi kalau itu diamalkan, neng tauhidnya belum kuat, menjadi salah alamat. Minta rezeki yang banyak, ilmu yang tinggi, pangkat yang pol, kemudian menjadi populer, terkenal. Nek wis kabeh kelakon ajeng tinggi nopo? Tinggu menepuk dada.
Mulane kowe ngamalno karo sing tak amalke. Iki dhisik ijazah kok Kyai puncak gunung Merapi kono lho iki ijazahi. Tak amalke tenan iki saiki kelakon. Kowe lho. Selepanku saiki hitungan pira? Pom bensin kepoh sing anyar keteke sapa? Mboten ngertos kula. Pom bensin do teng Jerdul niku. Tingkat jalan raya atau tingkat jalan kecamatan apa nanten terusan iki. Keteke sapa? Kowe iki sok ngamalke amalan kuwi, dongane kuwi, lakonono donga kuwi, arep dienggo apa? Sehingga dia salah memposisikan dirinya kepada Allah, salah memposisikan Allah. Mestinya Allah itu diposisikan sebagai apa? Akhirnya Allah hanya diposisikan sebagai pesuruhnya, sebagai pembantunya. Ya Allah, kula nyuwun rezeki, kirang kathah ya Allah, anak kula niki dereng, kula nyuwun pangkat sing dhuwur, dadi wapres saiki. Kuwi jalaran amalane kuwi, mulane kowe ngamalno kuwi sok kowe dadi menteri. Lah kowe iki ora tau wiridan bar salat terus prung wae. Halo. Rasa terus sing ndak Sulaya mungkin. Ngoten nggih? Nggih. Napa? Ampun banter-banter. Al-aqlu ada ilahi, akal kuwi nuntun marang kebejian, duduhke iki sing apik iki sing elek. Wal hawa lan hawa itu keinginan, Pak, kepinginan, nafsu diri, keinginan diri. Wal hawalan utawi hawa nafsu murakabun kuwi dadi tunggangan, dadi kendaraan adzunubu dosa. Ayat tegese mislu gambarane kaya safinatin, kaya dene prau, laha kedue dosa. Kendaraane dosa adalah hawa nafsu. Fala tujatu mongko ora maujud adzunubu dosa illa alal hawa, kejaba yen wong kuwi ora duwe kepinginan. Anggiran duwe kepinginan aman Bapak Ibu. Napa wong mboten entuk duwe kepinginan? Boleh, dan harus pakai keinginannya. Keinginan kita adalah yang disukai oleh Allah. Itu harus kita inginkan. Sedangkan hawa nafsu itu yang diinginkan, yang disukai adalah yang dibenci oleh Allah. Yang dibenci Allah dia kepingin dan suka, yang diperintahkan oleh Allah dia malah benci dan tidak suka. Wal malu lan bondo donya, ridau dadi selendange, dadi serbane, dadi jas. Ridaul mutakabbirina dadi sandangane wong sing sombong-sombong kabeh. Ayat tegese mislu ridai lahum, tegese gambarane kaya selendange wong-wong sing sombong. Tegesipun, maksudipun nek sugih kok sombong niku nggih rada memper. Duwe modal. Ya sugih napa-napa, sugih ngelmu, sugih duit, sugih jabatan, ketua RT ngerangkep ketua takmir, ngerangkep ketua sinoman, ngerangkep ketua DPR, ngerangkep ketua napa melih ngoten. Wa dunya dene ngalam donya iki sukul akhirah dadi pasare akhirat. Dados kita niki nembe teng
pasar napa sing ngeten teng pasar wapi-apik. Nek teng pasar teng mall nyawang napa-napa kabeh apik, kabeh penting, kabeh pengin. Ning omah wae duwe tremos iruh ning mall, wah iki sing model anyar. Sing ning omah wis kuno. Ning omah wis duwe perabot napa meneh. Itulah yang dimanfaatkan oleh para pengusaha kalau wau, karena jasmani ini tidak bisa puas, maka dimanfaatkan oleh para pengusaha untuk selalu inovasi terus, nggih model-model anyar. Barangnya podo, gur pit montore lho Pak, busine podo, mesine podo, neng kok yo kok do kepencut mergo napa nih? Casingnya menika. Nggih, wujud luarnya menika. Rak ya padha tutuke to niku. Sing numpak mobil nggih dugi mriki. Nek ajeng mriki, numpak pitobel nggih dugi mriki. Numpak motor nggih sama fungsinya. Tetapi pinternya para pengusaha untuk memainkan tadi itu sehingga mereka selalu membuat mode yang tidak pernah berhenti. Dunia adalah pasarnya akhirat. Pinter-pinter le blonjo. Nek sing mboten mudeng gur kepengin buru seneng, sing diblonjo nggih sing nikmat-nikmat menika ning toko omah wis ora kanggo gawe. Sing diblonjo lote, serujak, bakso, plendungan. Nyenengke to niku? Napa melih? Neng lali ora nempur beras. Toko mah arep ngliwat duwite wis entek. Nek toko mah ngoten mawon iso nyang meneh, nek wis teng alam kubur ndek sadar. Burung duwe beras akhirat. Ajeng wangsul teng alam donya. Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qala, Kanjeng Nabi paring dawuh, man akhadha minad dunya minal halali hasabahullahu wa man akhadha minad dunya minal harami adzabahullah. Man sapa wonge akhadha sing memperkoleh yang mendapatkan minat dunia dari keduniaan, minal halali dari hal-hal yang haram, yang halal, hisabahu nanti akan berat hisabnya. Kalau kita di dunia ini mendapatkan bagian-bagian dari Allah yang halal-halal, kabeh bondone halal, so ben ning akhirat abot hisabe. Ada keterangan dari Imam Ghazali, para orang yang masuk surga bighairi mampir neraka. Masuk surga tanpa mampir neraka, para nabi, para rasul, orang baik itu. Nanti yang paling terakhir sendiri Nabi Sulaiman, Pak. Nabi Sulaiman ini masuk surga tanpa mampir neraka paling terakhir. Kenapa? Buandane sak arat-arat menika, sugih biangat menika. Sing paling cepet masuk swarga sinten? Tiang-tiang miskin menika. Ajeng mriksa napa sing dihisab? Terus apa dia pilih sugih atau pilih miskin? Angel jawabannya. Angel Pak. Orang angguning ya. Man akhadha minad dunya minal halali hasabuhu. Kalau kita mendapatkan dunia ini yang halal-halal, nanti hisabnya akan panjang. Wa man akhadha minad dunya minal harami adzabahu. Kalau yang kita dapatkan dari dunia ini yang haram-haram akan menjadi bahan siksaan. Nek halal dihisab, hisabe abot. Nek haram diadab, disiksa-siksa abot. Rawahul Hakim. Jadi blas ora ning penake menika. Wa ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh malih, ya ayuhan nasi menungso, inna hadhi dunya, dunya iki darut tiwai, iku desane bengkok, menggok.
wala darustiwai dudu desane jejeg. Ngalam donya kuwi adalah desanya sing do menggok teng pasar niku lho arep tuku beras iruh sing warna-warna menggok ora itu berat arep ngibadah ning gandengan ning warna-warna ora dadi sida ngibadah. Mangzilu tarojin dosa kuwi panggonane susah. Lamang zilu korohen dudu panggonane bunga. Dunia ini tempatnya orang susah, bukan tempatnya orang bahagia. Faman arafaha mongko sapa wonge sing makrifat sing kenal yang paham tentang hal ini, lam yafroh dewene ora bakal bunga lirohoin karena dia sudah memiliki segala sesuatu. Walam yahzan lan dheweke ora bakal susah lisit dadi alai ketika dia tidak punya apa-apa. Wa annallaha khalaqad dunya lan Allah iku nitahake ngalam donya daro balwa dadi desane coba desane ujian. Wal akhiratu lan akhirat kuwi daru uqba desane pungkasan desane pembalasan. Faja'ala balwat dunya mongko dadi ujian dunia kuwi li sawabil akhirat dadi saranane entuk ganjarane akhirat. Wa sawabul akhirati lan ganjaran akhirat min balwat dunya sangka siksane ngalam dunya iwadon minangka ganti. Jadi dunia ini harus kita paham, makrifat kepada dunia, kenal dengan dunia, watak-watak dunia. Dan buatan mungkin kujur, dunia ini darul bala, dunia tempat ujian, tempat susah payah. Senang kita tidak sebanding dengan susah kita ketika kita di dunia. Contoh enteng-entengan, orang yang punya anak, melahirkan anak rekoso, gunaan lahir rupan-rupanane rekoso, bayi masya Allah cilik digedhake, loro ditambahke, bodoh di sekolahake. Anake ngopo niku? Rak lenggak-lenggok niku to? Ora kebenaran mawon. Terke sekolah malah ora gelem. Lulus sekolah golek gawean niku nggih sak brugudengan golek gawean entuk goleke kok nek wis entuk gawean terus teng ndi parane melu bojone wong tuwa entuk napa niku. Ini kalau tidak diniati untuk ngejar pahala akhirat rugine entek-entek enten menika. Kapusan asline ketika tidak dihubungkan dengan keuntungan akhirat. Sekolah ke ngoyo, pinter ngoyo digawa lunga sing duwe. Ku nek ditelepon kok ngomah lagi sibuk kurang bejane engko titip putune ya Bu. Aku selak senam pagi sik iki, ku ndak aku didukani Pak Pala. Neng ya cocok ya marem wong sak visi misi. Oh nduk. Kono sok ben kuwi ndang iso munggah pangkate gek ndang diangkat dadi kepala sekolah. Wis aku ora apa-apa kene tak monge putuku iki. Ya muga-muga sok ben ya dadi wong sing pinter. Dienggo apa nek pun pinter untuk ma'rifatullah. Ini hal-hal yang kelihatannya agak sepele tetapi ini sangat-sangat penting sehingga kita tidak tertipu oleh amalan-amalan kita sendiri karena tidak runtut urutannya itu tadi. Jadi pertama kali ma'rifatullah, mengenal Allah. Allah mengurus kita siang malam tanpa berhenti, menyiapkan oksigen, mengurus pernafasan kita, mengurus peredaran darah kita yang itu rumitnya
Pak dokter niku do terbengong-bengong, heran dan kagum karena tahu ilmunya, awake dhewe ra mudeng ya wis enenge mana mung beres ngeten menika. Sehingga kalau orang itu tahu seperti itu, maka orang itu tidak mentolo nek salat nganggo kaos. Mentolo mboten? Salat kok kaosan? Nek mentolo dia tidak kenal siapa Allah, siapa dirinya. Dianggap napa mawon Allah menika. Nek salat teng masjid kok telat, mentolo mboten kalih adzan. Nek masuk kantor sing masih dinas, wani mboten telat. Karena dia tahu kenal dengan kepalane niku. Aku telat kojur tenan kok, gualake ra elok-elok kok jan ora pindah-pindah to ya. Nek karo Allah jaran ramuding terus sak peneke dhewe menika. Artinya orang-orang yang betul makrifat, kenal betul dengan Allah, dia akan berbuat sebaik mungkin, kemudian akan melakukan semua yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Allah cinta kepada dia, maka semua makhluk akan cinta kepadanya. Maka ten Bapak Ibu, mugi-mugi wonten manfaatipun sepeda malih mbok pilih. Wonten ingkang kelentu kula nyuwun dipun koreksi, bisa lewat WA, lewat SMS, lewat telepon. Mugi-mugi kula nggih slamet, mboten sesat menyesatkan, dan kita betul-betul belajar bersama untuk mencari kebenaran di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makaten matur nuwun, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.